langkung cacahan ung nanging sanget iki pisang resi kaneka putra kang anjlok saking wiyadi tan kawusa manjing putring Gupit Sanggan Sangarum para gandaka capok sang adipati Yayah Griwa ngawe sanggening para wadyabala kaya maling dalan nutupin tak ora melu ae.
Sikra bala kang tumingal perang campo samya matali lernadet wilating kota Banyuanggung manguncang niti bincang sangaji micil ladinya ngedali wus Latala Kang Adipati Adimu ancak ugra nyadung dawuh aku mau turu nyadung dawuh Kanjeng Adipati nyadung dawuh Kanjeng Adipati nyadung dawuh Kanjeng Adipati nyadung dawuh Kanjeng Adipati kula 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 nyadung dawuh lho kala nyadang dawah Kanjeng Adipati wantan wagatos menapa kados panda pangandakan apa nangkang sanawan Parabasa tajabawan narakasara kala nyadang dawah wala ta'ala wadya balaku ancak ugra mautulan kowe kabeh aja kaget dina iki tak awe tak lumpukke ana ing kene dina iki tak kanthi supaya kowe kabeh ngebyuki kahanan kadipaten ing negaring Tunggarana waduh ana apa kakang kok teka rembuke kaya mangkono mangerti yo Adipati kala kahana wis bakal merang kampuh jingga wis ora gelem mukti wis ora gelem ngayomi negaring Raju Tresna ya ing Surateleng mula kang saka kuwi gandeng sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura ora nrimake Hari kelambit berungkat kimbul gajah dibiyuki batang sayuta Kadipaten Tunggarana Berikan lambeng rata tan pantara prabdeng arga sukuning rata iram bola talalane ngono budal wae ya budal wae ya budal wae menawi mekaten kedah bidal dinten samenika menawi mekaten kedah bidal dinten samenika menawi mekaten kedah bidal dinten samenika Gusti menawi mekaten kedah bidal dinten samenika kedah bidal dinten samenika kedah bidal samenika kedah bidal samenika anak ana badal tanaka ya jalak sangana akak dawat kuasan tak tangga nyangan asa ngadram bajangan asa baya kawalakan lakan kakas tanggarana bajangan asa trak biangana ora sadut celemungan gage budal ke dina iki ya jaluk pamit madal wasilan Gus Kanjeng Adipati enjing bidal kumara saking Raju Tresna Nagri angkong ingkang Balakasma Prabu Sanandira lir surya watalira saking calane Diyarsa madangi jagat tok mungop maning sak pucak ing wukir marep Bambang sumirat kening soroting surya mega lan gunung
kok jebul aku ora diajeni ana ing negara ing Traju Tresna. Mongko aku mung minangka duta mundi dawuh saka Kanjeng Adipati kala kahaana lah kok teka wo. Sinuwun Prabu Setijo Bumanara Kasura. Jebul ora nrimake yen to Kadipaten Tunggarana Merdikaya. Aku tak ngandhake mring putuku Gatotkaca apa dikira Setijo bakal iso ngalahake Gatotkaca. Raden Prabu Gatotkaca kula nyuwun pengayoman nuwun. Tinon langening pamyat busana sutra kang maneka warna parangging Kencana Ratna Pra Pandira Layu Kumite Sinrang aku ning maru ting dwaca Suprastra kayu kang kaprapal kayu kaprapal puspita anjraing bumi ron mawara katyuping angin bukila amyar sumabar
rantak-rantak lampeng para wadyabala saking Raju Trisna gumulung tumujuaning Kadipaten Tunggarana Kocapa ing mangke genti papan seje carita padha wektu ananging mapan wonten ing Praja ing Mringgondani Kocapa tatkala semana ananging Sang Prabu Anom Gatotkaca ngawe sangjaning para nayaka Punggawa ingkang paman miwah sangjaning para kadang braja ing mriku ugi sampun ketingal sowan ngabiyantara marsani Sang Prabu Anom Gatotkaca anenggi Sang Begawan Sumber Katong Kocapa ing mangke Sang Begawan Sumber Katong nedya pados pitulungan senjata tumbak kenceng marsani Sang Prabu Anom Gatotkaca sigra kawedaring lisan Sang Prabu Anom Gatotkaca ngendharing kababaring lisan mangunggung kanduhan riman lerlena tanpa jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara Kakang Mas Antareja
Sarawa jengandika mugi tansah kasukecana jengandika lenggah Kakang Masing Jangkar Bumi. Iya Yayi. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ya mumpun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang muga tansah kunjuk ana ngersaning siadi. Yayi Prabu Anom Gatotkaca. Iya Kakang Mas. Kula bundian dadosna jimat damel mareming penggalih kula. Dimas Antasena padha raharja. Sak praptane Dimas Antasena. Oh Kang Slamet. Wah jan katon anyar pendapamu, balemu. Iya. Iki kapan leh ngresmekke? Urung Dimas. Wes nek diresmekne nanggap wayang meneh. Iya. Wes penak pokoke wis garek ngejoke proposal ning pusat mengko ora wis diparingi. Iya Dimas. Lah iya. Paman Setyaki Katiparan mugi tansah kinanderan karajan rawuh jengandika wonten ing praja ing Pringgondani. Nuniki tansah pinayungan kawidatan ing Sambikala. Sawanipun ingkang paman ing garba ruci dinten sakmenika. Mboten langkung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Santepu putu paduka Angger Prabu Gatotkaca. Sampun kados mekaten paman. Jalaran kula menika langkung taruna tinimbang paduka. Sampun nganggep kados mekaten wonten ing mriki namungipun wontenipun namung paduka sinuwun Prabu Anom Gatotkaca kula kedah ngaturaken sembah bekti nanging kula ajrih menawi kula kewalat amargi kula sampun nampi sembahipun ingkang paman paduka Paman Setyaki garba ruci mboten minangka tandha bekti kawula dumateng paduka Angger Prabu Gatotkaca. Nuriki paman kula tampi dawa sami-sami. Nuriki ger. Kakang Mas Antarja, piye Yayi? Katiparan damel kaget wonten ing Pringgondani. Mboten adat saben menika kok ketingal mboten pangling menika kadidene wonten sawanipun Begawan Sumber Katong. Mbok bilih wonten wigatos sapangi kepareng kula nedya andangku. Ya. Aku ya gumun Begawan Sumber Katong rawuh ana ing kene mongko ora adat sabene mono diage Yayi Prabu Anom Gatotkaca ndang kelawan Begawan Sumber Katong. Mriki Kakang Mas kepareng kula nyuni dipalilah ya murba asisa ngarsani siadi Premban Pupu Begawan Sumber Katong sarawuh jengandika mugi tansah kinanderan kararjan rawuh jengandika tedhah paduka wonten ing kraton ing Pringgondani. La taala yewang tetian kalarodya Mas Patih Raja Dewaku Mas Trama Sidam Skaring Bawana kula ninggih sinuwun kepareng wilujeng pangestu paduka wilujeng pisawanipun ingkang abdi pun Sumber Katon wonten ing Projing Pringgondani. Mboten langkung kula ngaturaken sembah bektinipun ingkang abdi pun Sumber Katong marang ngersa jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pringgondani. Sinuwun kawula nunduk niki. Niki Bapak Begawan Sumber Katong. Kula tampi dawa sami-sami karya bombong rahasia kekalih. Mboten langkung kaskecan ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Sang Penemban Sumber Katong. Niki sampun boten kirang prayogi pisawan kula sinuwun. Katiparan katingaren rawuh jengandika damel kaget sutanipun ingkang abdi ing Pringgondani. Wigatosipun menapa tuwin badhe paring dawuh menapa Sang Penemban. Wah, kula nuwun sewu. Sampun wonten Sabta Candra menika Gusti kula Kanjeng Adipati Kala Kahana menika rumaos jeleh awit kadipaten ing Tunggarana menika dipun krenah lan dipun kekahi dening kebawat keperintah negaring Surateleng inggih Raju Trisna. Mila ing samangke kula dipun utus supados sowan wonten negaring Surateleng inggih Raju Trisna matur nawala dumateng ngersanipun sinuwun Prabu Setija Bumunara Kasura. Wontene malah kula gagar wigar tatarantuk karya sinuwun kula nedya nyuwun pengayoman paduka sakmenika negaring Tunggarana tampa kaliyan negaring Raju Trisna. Sinuwun kula nyuwun pintasraya kula nedya ngayom dumateng paduka lan kula suwun supados perkawis menika dipun rampete sinuwun Prabu Anom Gatotkaca.
agatring sang kapirangu ari nangkala kinempet kempet sang retnaning bawana ya kita kang malang adi London sewu sang berban babakan perkawis Kadipaten utawi Project Tunggorono kalian Project Suratlegi Traju Tresna menika menawi paduka nyuwun senjata pitulung nyuwun pinta seraya dhumateng ingkang abdi pun Prabu Anom Gatotkaca kula nuwun sewu kula mboten sagah nglampahi wah sebabipun menapa sinuwun kula menika sampun dangu kerengan kalian Kakang Mas Tijo nembe kemawon menika kula nedya kepengin rukun kalian Kakang Mas Tijo Bumanara Kasura wondene paduka sang penemban paring dawuh pilih kula kedah merantasi perkawis menika nuwun sewu kula mboten purun cawe-cawe kajengipun babakan perkawis Project Tunggorono kersanipun dipun kebawan keperintah negari ing Traju Tresna kemawon Gatut kowe tak omongi ya Le tak omongi paman kula betul kados pundi Gusti Praja utawa Kadipaten Tunggorono kuwi ora kok mergo kebawan keperintah Traju Tresna wae kok kowe jero ra gelem kewangi kuwi ora lajeng kados pundi Gusti tak sejarahe ya Le Kadipaten Tunggorono kuwi asane yangmu Prabu Trembuka. Menapa leres? Bener kuwi Jawa ki kok. Yasane yangmu Prabu Trembuka nalika semana dipasrahke karo bapakne Kala Kahara ya kuwi Kala Pustaka. Kanjeng Adipati Kala Pustaka banjur negara Tunggorono dibedah dening Nalendra Suratelu duk ngguni sing dadi Nalendra ya kuwi Prabu Bumantara kanthi saiki gentenan negara Suratelu dibedah dening Setija kakangmu Narakasura sing dadi Nalendra ana ing Traju Tresna mula manggon Begawan Sumber Katong njaluk tulung karo kowe iki manggon Tut manggon wae kowe kudu nulungi Tut aduh panjang paman boten kinten babar pisan menawi Kakang Mas Tijo Bumanara Kasura ingkang damel perkawis menika sedaya lah mulane kowe iki ya dewa wenang tumrap Kadipaten Tunggorono merga pancen Kadipaten Tunggorono kuwi dhisike biyen manane kuwi asane yangmu Prabu Trembuka mulane kowe ya Dut kowe iki manggono Dut nggih manggono mesakno kawula Tunggorono ora ana sing ngayomi dikrenyah uripe dening Setija Narakasura Kakang Mas Tijo kula nyuwun papunten kula ketawatun kalian panjenengan lah piye kae nah iki rak ming perkara warisan to ujung-ujunge kudune ra ya dirembuk mbok menawa sertifikate perkara warisan yang rebutan eneng-enengan ora ming sak Kadipaten Tunggorono di mana Tunggorono ora Turangga ora tak kira Turanggono ngawur senengane ora wis Kakang Gatotkaca diwangi majelis daki mboten dawuh kene kepiyake wadyabala saka pringgondane wis riklampit brukat digawe perang sisan sisan bae Paman Brojo Wikalpa Brojo Lamatan wis pokoke kadang brojo kabeh kepiyake sendika dawuh kene wis ayo ora sah suwen ora sah kesuwen ayo wis diwangi Kakang Gatotkaca gempur murungake niate Kakang Setija anggone bakal gempur Project
ngendi mau? Tunggarana, Turanggana. Tunggarana. Tunggarana. Nah wis kuwi bener wis. Aja diubah-ubah ora. Wis ora usah suwe-suwe ayo diwangi. Mau kula dherekaken kan. Tungdlang. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang dalah iki ana menungsa ana pawongan nak sawang kok kowe uduwang Turanggana. Tunggarana ora ngawur. Ndi KTP-mu ndi? Aku Wadyabala saka Pringgontani. Senopati Ndrawati. Satra ing Garbaruci. Layak to layak. Abing raimu. Nyata cetha kowe satra ing Guwa Garbaruci. Guwa Garbaruci. Sageleme dhewe. Wah, lah dalah. Ayo. Urung nonggonmu arep bedah. Kadipaten Tunggarana ora iso. Tunggarana kebawat keperintah negaring Praja Tresna. Kowe wong endi? Kowe minggir wae. Ora iso. Aku Belopati pring kawula Tunggarana.
ora minggat lekon lena pangene tebiak dadamu lakon marganing patimu Singa Lena marapeteng lalis tumenggung sapa jenengmu lah ora ulung kenalan kowe wong piye kowe iki ra kowe Setyaki tumenggung Panigas Jonggo tukang kethok gulu yo ayo Lena pangendamu tebak dadamu lakon rondo bojomu Singa Lena prapteng lalis tumenggung Panigas Jonggo as Lai to ut yo jar yo jaga yo sambatol alah opo neh iki pecah dadamu bleh kowe
blay pot pot pecok wit weh ai oh ya duwe oh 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 pa oh ya pa yo Suramrata Jaramata imbang yen padha-padha ayo tandingana aku iki tumenggung Panigas Rikma ya tukang potong rambut ayo Setyaki Gyatut Kaca ratu Pringgondani sisan ora bakal gawe macak mesti bakal laksirnakake lho kebul mundi lek mlingse pipone benakno jar ora sida kobong samene ora sida ayo njaluk apa Antarja iya kepara nyata ayo wadya bala traju tresna balya aja mbebuthek banyu bening kahanan tunggaron keras atos oh alah weh wah waduh wah jod baleni urung ya keri itu ding perang apa ya jod buri nyambut gawe oh ngecas barang Suramrata keprakku pedhot dandanana oh lah dalah iblis lanat ayo ndi wong Pringgondani maju kabeh wong Pringgondani wong Tunggarana maju kabeh apa iki oh menungsa Antarjaku kowe buta traju tresna mati dening aku ayo njajal Antaraja gigit siung ngapit oi wah waduh pot hey
cara sampe punrek. Ana cakil padaku ngosek. Kowe mau rombong aku wudu wae. Aku rombongan wong Tunggarana. Kowe mau melu budalan wong Traju Tresna. Ya ben kurang wayange. Biasane cakile telu kok iki mung loro. Patatra kados pundi anggen paduka menata menika Patatra? Kula paido Patatra. Wala dalek ana buta cakil padha karo aku. Wala dalek ana buta cakil rambute kobong apa ora mesake mbokmu dek nglerke kowe. Wala dalah menungso ora tataran aku dudu menungso, aku ya dudu. Marake kamu sapa jero aja mati tanpa anan. Takon karo aku dedya kala sabuk angin. Bali takon karo kowe jenengmu sapa? Takon karo aku dedya kala gendir penjalin. Sapa? Takon karo aku dedya kala klantang mimis. Sapa? Uta dhisiki kabeh. Dan ora menungso ana. Dedya kala juang prakosa. Wah. Nek ngono cekelanmu demung. Iya, saiki saron. Ana penyaron kok arep menguasai dalang ya ora iso. Jalur kapake lakon sabene permatang. Kakek jero kaya marang perancar kopat kapitu ku ya lo tapangin, tabrake dong bantengan mati. Hus. Cakilan kok dong banteng. Ora gagah blas. Tapake serapet lasem ya jan mati dene tungglep. Iki apa lagi?
kesuduk trai. Aduh. Edan perang nganggo tatanan. Manusia yang jalan sane baru iblis lanang. Kopat kapito kaya manang berancangan. Kopat kakek jago kaya manang berancangan. Wis. Kalah sumbar-sumbar. Wah. Mungso cakil Turanggana. Tunggarana, heeh. Edianane. Kowe maju. Wah, golek buta ambal saka Tunggarana. Ayo Ki. Yoi, halo. Dusur barang. Manang ora bata gablak mangsa batambal saja kawa kalah gablak kawa gablak asdaam kawa randah kajangan kawa beranjang enu bronjong harap panglang kae sang maja sang nyakal dram ki hagalaman dawa gagelak mata denengan capangan sak ya diken wong edan Rana Roni kok Rana apa kabar HP apa kabarmu apa HP kabarmu apa kabar apa jama aku nangkok ke bojoku kabare apik kabar anak mah anakku kabare apik wah karak mah kirikku kabare ya apik tak raca-racana aja
akaparla jama. Jamu yo ora payahe ora. Ayo bali. Nek manut aku kancamu jak bali. Arasada. Wegah, apakah? Wana para kawara jabalaka. Akandara kagestaka. Sanawan Praba Sataja Bamanara Kasara. Oke. Kawa kalamantara para. Kawa-kawa betas. Aka galam. Hai padha wae. Ayo balik. Aku ke. Kawara kalau balik. Agen kena. Mak tungkak ndas. Mudah romblindis kan. Iya mesake. Ana penabuh jahe pong apik-apik diudani. Yang ngalah kaya ngene timen kahananmu cangkeme nungslep ning lemah. Rumangsaku kok ming sak enthek kaya ngene enak petrot enak. Wo ya mbakone mbakku kedu. Ya lah. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Kaca wis wani karo Kakang nih. Kakang mesti nyuwun pangapunten. Rikala semanten kula mboten badhe wantun dumateng Paduka Kakang Mas Narakasura. Naring sareng pakarti panjenengan kados mekaten kula mboten nerimaken. Kowe ora trima kowe ora duwe wewenang tumrap Kadipaten Tunggaranaya. Baliya Gatotkaca kowe ora sah melu cawe-cawe urusane kakangmu. Kula mboten saged. Negari ing Tunggarana menika kebawat keperintah Pringgondani. Kok iso kowe muni ngono kuwi? Rumiyin yasanipun Kanjeng Yang Tembuka. Ora ngandel. Minggira Tunggara bedhae. Kula susapaken. Kula sepagaken panjenengan bedah negari Tunggara waton sampun gumlundrung sirahipun Gatotkaca. Mati tring aku. Oh. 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 Tot. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Wah. Wah. Yo. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni.
Yayi Sadewa meninggih wonten timbalan Kakang Mas Nakula. Jroning negara utawa Kadipaten Tunggarana kae si Adi weruh apa? Oh aduh Kakang Mas. Kula nyumurupi campuipun antawisipun Gatotkaca kaliyan Setija. Ya. Kae wajibe dipisah. Aja nganti ana mengkono sing patu marang kranjang gedene nganti ana sing tumekeng pati. Paringipun Kakang Mas. Hayo, Yayi. Derekno pun Kakang. Pun Kakang sing bakal megat kelawan Gatotkaca si Adi. Nekeli kelawan Setija Nrakasura nun inggih ngestaken dawuh Kang Mas sumawi kula dherekaken. Ayo, Yayi mangkat Yayi. Saya serokon yang nyampe Jumangkah anggro sesumbar mama lindu bumi gonjing kumalu dokuntur ketok ngumembak banyu kanggo mambang Paman Sedewa Setijaya Nrakasura wonten menapa paduka ngendheng anggen kula campuh kaliyan Yayi Gatotkaca wis gunane apa memungsuhan gunane apa memungsuhan ayo Setija ndak kanthi mring Praja Ngamarta kae pepunden Pandhawa aku nampa duta saka Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa yen to Sira lan Gatotkaca kudu ndak larapaku ning Praja Ngamarta. Wigatosipun wis mengko supayane Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa piyambak sing ngendika kelawan kowe. Menawi ngaten sumawi kula dherekaken lerena nggonmu campuh karo Gatotkaca. Monggo kula dherekaken Kanjeng Paman Sedewa. Ayo ngetutno aku pamanmu ing Bumira tau. Monggo kula dherekaken. Kata Sang Gatotkaca kinon mabakaken larga kirata kapira Kresna Parta manahar saktinira Paman Nekula ya Gatotkaca ya gelem leren apa ora gunane apa kowe padha gelut mung perkara rebutan warisan wis to Yayi wis to Nger pamanmu iki lila lho ora dibagi warisan arep mung sesigar semangka negoring Mandaraka pamanmu iki ikhlas dadekno patuladan pamanmu ing sampun jajar iki keparengipun kowe lerena ya Nger nggih kula purun kendel anggenipun memungsuhan kalian Kakang Mas Nrakasura menawi samangke bumi Tunggarana dipun wangsulaken dumateng pangwaosipun negaring Pringgodani wis mengko ayo dirembuk ning negara Ngamarta keparengipun badhe kados pundi
kewakmu Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kepengin dawuh karo kowe Sumawi kula dhedaken bab perkawis menapa babakan sing pok pingini ya kuwi Kadipaten Tunggarana. Sumawi kula dhedaken pamaning sawu jajar. Ayo denekno. Sing